Pas kon tibane ombak ndanggute ya muga langgeng terus wis ngerti Nduk, tembang kuwi nggih sapa ngerti ra? Sampun, Pak. Nggo sapa? Sampun kula kali Mas Ardi ta. Lah iya. Kali Pak Dodo. Kok iso? Benten widodone kok. Oh, iso widodo sing anu. Gawe lagu. Iya, ya. Rasa tresna. Oh, rasa tresna. Heeh. Kanggo sekolah kena binendung, ya gairah anak muda, ya ya, kayak apa, ya, paketke, tanggute, ya, rasa tresna, yuk ayo, semuanya
Ini Iya Pak. nah, sehat ya no? Alhamdulillah Bang Ismi Pak. Sehat, waras, bunga, seneng hati ini bengi ya. Iya Pak. Komplit bercampur menjadi satu. Bungai perkara apa, senengi perkara apa, kowe kandha saiki. Bunga ingin amargi ditanggap toh Pak. Ditanggap teng mriki saged menghibur masyarakat yang ada di sini, terutama buat kedua temanten. Terus saged kepanggih kalian panjenengan malih, kalian Krudwijo Laras Indonesia. Sampun. Sampun. Kulo Mbak Manten karo Mas Manten iki ngenteni kowe ning kono lho gantian. Oh iya, terima kasih. Mau foto? Iya. Sekarang? Boleh. Ya mau foto Mbak Manten. Udah bawa dompet belum? Loh, dompet gua apa? Saiki ngene Pak, Apa? Nek share foto ki bayar 50.000 Pak, saya Wah, tambah 1 juta. Ini uangnya ada di sini. Oke, monggo sepuase mawon. Tenang no pikirmu. 20 kuwi. Cash saka Mbak Manten karo Mas Manten. Nah, lho kaya ngono kuwi lho. Jenengan mboten, Pak? Ora aku. Duit wis kakean bingung lek ku ngentekne. Amin ya Allah, amin. Oke, Mas Adi. Monggo Mbak Manten, Mas Manten, mari badhe foto sekarang juga enggak apa-apa. Oh, Bapak sama Ibu juga. Oh, boleh. Bapak sama Ibu tidak ini. Yang ngerti Bu sing nanggak kuwi sapa? Ngono lho, Pak. Pak Gianto titik. Ngerti ta? Pak Gianto Titik. titik. Mergo usahane iki potong ayam. Oh. Iya. Oh, kalau dipunyaku itu apa ya namanya sing biasanya motong ayam itu? Apa? Apa Jagal. ya? Jagal, Pak. Oh, jaga iki gue sapi, gue wedhus, gue kebo. Iya, Pak, berarti. Ya. Apa kewane, Pak? Iya potong kewane tapi kan gede karo cilik. Oh, lek gede jagal. Jagal. Lek cilik berarti jigil. Potong ya. Gila. Monggo Pak Gianto, Iya. Bu Yayu. Tadi sudah ngendika mau foto bareng-bareng di panggung sama Iya, anak ini tiga. Mbak Manten sama Mas Manten namanya siapa? Mbak Manten namanya Mbak Nadia. Mbak Nadia sama Mas Ivan. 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 Mungkin Mbak Mantennya dulu enggak apa-apa. Sambil menunggu Bapak Ayo, sama iya. Ibu. Mbak Nadia sama Mas Ivan. Iya. Iya. Malah gedemu karo manten bedok malah gede kowe to, Guys. Lagi. Gitu. Iya, sampun oke. Semoga jadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Semoga langgeng, cepat diberi momongan. Semoga sehat selalu. Iya. Yang penting jangan gerusa-gerusu ya. Sajae kowe iki nutur kowe wis rabi kok. Sing kalah pengalaman karo Mbak Nadia. Dengerin dulu. Kenapa? Jangan gerusa-gerusunya itu jangan ke susu. Apa itu? Jangan ke susu. Bikin. Mana itu maksudnya? Yo ora apa-apa wis sah kok. Ya enggak. Maksudnya dia? Semakin lama semakin matang untuk mempunyai anak. Jadi ki wis siap tenanan ngono lho Pak. Ya takono, Mbak Nadia takono siap di anak murung. Sudah siap apa belum mendapatkan momongan? Siap. Insya Allah siap. Mas Manten siap Saya nganani? siap ora? Kok bojo mbok kon gendong sampean lunga. Siap enggak? Insya Allah siap. Insya Allah siap. Pengennya punya anak berapa Mas? 2 aja. 2 aja zaman berapa Mbak? Yang banyak. Yang banyak piro? Sak lusin? Ora masalah. Ora masalah kowe anak rezeki ya. Ya pengen gadah putu pinten, Bu? Karton beriku pinten. Oh, manut berarti ibu berarti apa jarine? Apa jarine bocah? Dan jenengan pinten, Bu? Ini anu adik mantan ta? Nggih, Pak. Adik ngedeleng rabi, ngedeleng rabi. Oh, di SMP to? Oh, sampe di SMP to? Oh alah, ya ampun. Lagi apa metungul tekan nggak? SMP kelas piro, Mbak? SMP kelas berapa? Kelas 1. Kelas 1. Lah. Kelas 1. Loh, gede mana? Ya gede sasak ini di sini terjamin kok. Oh, setiap hari makannya ayam, Pak. Ya, betul. Mbak namanya siapa? Mbak Afika. Sone rabi, ojo lali nanggap Pak Kangko karo nikah yo, nggih.
Aja belum dibeda-bedakne. Ini rapi. Ditungane bapak, ibu sehat, lancar rezekine, sukses-susahane iki lak nggih. Insyaallah Gus Gendeng. Bos, amake almun gontor. Oh, pangapunten. nanggapi Gus Gendeng. Insyaallah. Ya tak udan terus Pak niku mungkin. Wah, anu to gontor to. Nggih, siap. Gus Gendeng alih nikah nggih Pak nggih. Nggih, alhamdulillah nggih kendama sakang ta nggih. Ya. Tak tanggapan dhewe. Monggo betul sarangan. Ya. Betul sarangan. Bu Raden mriki Bu. Ya, kene ora vakum. Ya, kaplane diponake. Adike mriki. Mriki. Kulawe bapak. Ini ngene ya. Ayo sungkem ring ibu perti. Bicara foto sesarengan sambut kawiwitan sekalian sambil binah iman semungkin penata memadani kuning nekromo soibu maksara kali repok semungkin binah iman